Somatur kang kowe mangkono Bupati. Menapa wis? Satu kopeting ngapun tenangkan sayempur kangge amici calon garwa kula paman. Iyo ancen bener awit pun paman ora lila yen ing besuke jeneng sira bakal sesandingan kalawan satria utawa narendra kang ora nduweni kawaskitan kawinasisan lan kawijayan kang jangkep ananging pam gelem ora gelem gelem kudu manut Gandamana wis netepake yen to sayembara iki kudu kalaksanan.
Kasnyatane pun Romo untuk nalika semono uga tetandingan kalawan pamanmu Gandamana Ranging kasoran pancen bapa suta pun Romo kasoran nanging garis sing cawata mesjana pitulungan pun Romo antuk pitulungan saka Pandhu kang bisa ngasrake pamanmu Gandamana
banjur dadi prasetyane pun Rama kalawan Pandhu lan maneh jodho kuwi hambung kawadining sawata sing ora dimangerteni manungsa ger wadi aja sembolang dadi prawan kaset. Mbok menawa rekate pamanmu rekat kang luhur njunjung derajatmu derajate Sudarma lan ibumu ing pangangkat yen to kanthi entuk Nalendra piro Nalendra kang berbudi Laksana yen entuk satriya Sadra kang nindakake dharmaning kautaman mula sepisan maneh jeneng sira malah kudune pom-pom penggalihmu yaitu Pati ananging kula estu padu kanjengmu malah bingung sing mbok bingungi kuwi bapakku kula mboten saged ngalampahi sedaya menika kanjeng Rama wis cukup nggih Drupadi midhangetno pribadi apa kang dingendikake Sudarma ora bakal apa kang dadi pas sumalangan jroning atimu bakal kasunyatan kabeh wis digaris ana sing yang jagat kirimo aja nganti para Nalendra kang wis mesanggrah ana ing pancala kene nganti kepungtangisanmu tekah kaya apa sanengku yen to nganti grisayembara nganti jabar malah kepala tadi nesule taman mula seneng sira tadi putra putrane pun Rama lan ibumu kudu bisa manut pitaya marang pun Rama lan ibumu nggih nuwun ingkang curom dipun persani kelar lampahan kanjeng Rama kabeh purba wasesa ana ing astane pamanku Kuntamala besok kaya apa disanti kaen soko lare sayembara aja awan-awan manis mesem dimen katon sulistri warna pasuryan wis sore ayo pon lo larang sawetara.